Sekali lagi diaturkan terima kasih kepada Bunda Listiarita dan seniman Reog Ponorogo. Kudanan. Ora apa-apa ya. Nah ya, alhamdulillah. Sungkem kula katur dumateng PLT Bupati Ponorogo Bunda Listiarita. Sungkem kula katur dumateng Bapak Kapolres, Bapak Dandim. Sungkem kula katur dumateng Mas Setiaji Bimo Aji. Sungkem kula katur dumateng Pak Yuda, Kepala Dinas Pariwisata, danyangane pariwisata, tepuk tangan Pak Yuda. Wis senopatine ICH UNESCO ki sampai kaya jelebut-jelebuto Pak Yuda. Sungkem kula katur dumateng Romo Kiai Hamim, Kiai Kondang Warok, tepuk tangan. Nggih ta? Lan sedaya para sesepuh adi sepuh ingkang rawuh, alhamdulillah. Sungkem kula katur dumateng semua tokoh Reog yang hadir. Selamat malam. Rayu Reog Ponorogo. Ya ngono lho. Jadil-jadil cantik-cantik. Sungkem kula katur Bapak Supri Honggolono kalian Pak Edi, tokoh Reog untran-untrane kula kali luar biasa. Tepuk tangan Pak Priyonggolono. Sungkem kula katur dumateng semua yang hadir masyarakat Ponorogo. Saderengipun monggo ngujuaken syukur dumateng kehadiratipun Allah Subhanahu wa taala ingkang tansah paring rahmat hidayah dumateng kula panjenengan sami. Sholawat serta salam kita ngujuaken dumateng junjungan kita Gusti Agung Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah paring dumateng kula lan panjenengan sami syafaat benjing ing dinten yaumul kiamah. Amin Allahumma amin. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Malam ini malam pertengahan puasa, tadarus budaya. Kenapa harus tadarus budaya? Kula tau diwejang kalih Mbah Kiai Sunartip Gondrong nika. Jarene sok sapa wonge atine iso seneng ngrayakake ing bulan suci Ramadan bakal di ngapura dosane lan dilebokne ning swarga. Kuwi jarane Mbah Sunartip. Tepuk tangan, mugi-mugi manfaat, amin Allahumma amin. Lah kok seniman Reog wani-wanine ngenekne tadarus budaya. Niku sering dibuli, tadarus ya Al-Qur'an, mbah tadarus kok budaya. Lek sampean pengen ngerti tadaruse wong Reogan, teko ning alun-alun Ponorogo pertengahan poso. Bukti dengan adanya tadarus budaya, seniman Reog betul-betul siap untuk menyambut bulan suci Ramadan. Muga-muga Allah taala tetap paring ridho dumateng seniman Reog Ponorogo. Ngoten nggih, kuncine namung ngoten niku. Ora sah mikir sing negatif. Insyaallah senajan ati kula lan panjenengan sami gelem pasrah marang Gusti Zat Kang Maha Agung, insyaallah panjenengan sedaya barang dituntun karo Gusti Allah ning dalan kabecikan, ning kudu belajar ngilai ati sing butek, sing bakal iso ngregeti langku jantrane panjenengan sami anggenipun ngadepi lakuning urip anggone manembah marang Gusti Zat Kang Maha Agung. Seniman Reog tadarus budaya dilanjutkan terus, monggo Nur. Dilanjutnya berapa? Jadil iki biasanya gualak ya meneng lho. Jadil Ponorogo harus bangga. PLT bupatinya saat ini Bu Listiarita kuwi ya iso joget jadil. Lek sampai jadil Ponorogo iku ora mundhak apik, wis leren oleh menjadil. Ya.
Oke, tadarus budaya harus dilaksanakan. Dan yang satu dari kepentingan lagi sangat penting, masyarakat dunia harus tahu bahwa polisi tidak pernah melarang reokan. Tepuk tangan Pak Polisi. Tadarus budaya, beliau Pak Kapolres Pak Andin kemarin langsung ngomong saya, loh itu kan malah bagus kalau ada bangunkan sahur dengan reok. Beliau, nggih Pak Andin nggih. Nah, itu yang diharapkan beliau. Tapi syaratnya karena ini di bulan Ramadan, mohon untuk menghormati ojo nggawa Jawa, Cuk. Cuma arah iki kowe kayak terus rodok bering lah iku dikira kutone reget, dikira neng Pak Kapolres ditokne. Itu semua. Jadi ojo kuatir. Masyarakat Ponorogo yang hadir di malam ini bukan cuma Ponorogo Pak Kapolres. Mohon maaf, dek wingi ijine kur wong Ponorogo. Ternyata ada borek seniman reok yang membawa dadak merak. Ber Surabaya, Trenggalek, Pacitan, Tulung Agung, Wonogiri, Slogoimo. Luar biasa. Tadarus budaya akan menjadi barometer reok Ponorogo yang betul-betul sudah diakui warisan dunia tak benda milik Indonesia. Ayo dadak le, diangkat. Niki wae nek weling diweling kon ngewangi ndonga aja ngutang-atung ae. Saderenge ndonga niki ngeten kula suwun kabeh muni. Nggih, karena ini bulan suci Ramadan, kita akan menyambut malam Lailatul Qadar nanti kita bersama-sama. Nggih, diterokne kula. Aku yakin panjenengan apal kabeh. Nggih nggih, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma innaka afun karim. Ayo, tuqibul afwa wa'fu anna ya karim. Ayo bunyi. Allahumma innaka afun karim, tuqibul afwa wa'fu anna ya karim. Allahumma innaka afun karim, tuqibul afwa wa'fu anna ya karim. Terus Allahumma innaka afun karim, tuhibbul afwa wa'fu anna ya karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah liridhalillahi ta'ala wa bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam bi barakati Qur'an nadim wa bil haromah Kanjeng Guru Sunan Kalijaga Syekh Jangkung Syekh Syarif Hidayatullah Syekh Subakir Raden Katong Ki Ageng Mirah Raden Jorokardono Patih Selo Aji Yang Srombolo lan para danyang kang babat parang puman saben-saben desa sak tanah Jawa sak kutha Ponorogo, khususipun ing alun-alun kutha Ponorogo. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi alamin. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbighfirli dzunubi wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wadini wa'fini wa'buani. Allahumma sholli ala Muhammadin wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma taqabbal siyamana. Allahumma taqabbal siyamana. Allahumma taqabbal ruku'ana wa sujudana. Allahumma taqabbal wa saburana. Allahumma taqabbal tawakalana birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Duh Gusti Allah, Allah nyuwun ridho panjenengan, nyuwun izin ya Allah, panjenengan jagi, panjenengan reksa kutha Ponorogo lan negari Indonesia yang tercinta. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, di
bulan suci Ramadan yang Engkau berkahi ini, hamba mohon kepadamu ya Allah, ampuni dosaku dan ampuni dosa-dosa pejabat kami, dan ampuni semua saudara-saudara kami masyarakat Ponorogo tercinta ya Allah, dan ampuni mereka dosa-dosaku dan dosa-dosa orang yang menyayangiku, bahkan orang-orang yang membenciku ya Allah. Ampuni mereka ya Allah, hanya dengan rahmat-Mu, hanya dengan keberkahan-Mu di bulan suci Ramadan yang agung ini, semoga negara Indonesia menjadi negara yang berkah, negara yang bermanfaat, negara yang berdaulat lillahi ta'ala. Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kumelapeng jagat bumi Ponorogo. Pujaning Gusti Dadang Maha Murwa. Ayo Marni Putri rada maju, rada maju. Bundane wong sak Ponorogo kalau niki kasbu nderek sholat jadil. Ayo mundur yeah. Putri Wilinda monggo ngangge jarak rada maju ya. Putri Wilinda rada maju, didampingi Bunda. Endi tepuk tangane kanggo PLT Bupati Ponorogo sing dalu niku nderen-nderen jatil. Ayo lo bun, ayo lo bun. Jatil aja kalah karo Bunda. Delok Bunda ya ngono.
asik. Budane saking wis kersa jatir. Ayo. Coba kae lur, sawangan mboke dhewe lur, lah gewes ya lur. Ayo lebun. Sakabehe TikTok, konten-konten TikTok bakal viral. Ayo, bundane wis kersa jatir, dan golek konten lur.
asik. Nggih, Bun. Kirang langkung setunggal 150 jadil dalu niki kasus solah jadil sesarengan PLT Bupati Ponorogo. Lur sembah nuwun Bunda, tawa tangannya buat Bunda. Saja rada keselebunan. Iya. Matur sembah nuwun. Adik-adik duku jadil kimang disemangati uga dening Bunda sing kasu nderek solah jadil nggih. Aku takon iki. Bacot ke Kang Serampate. Pun matur suwun nggih adik-adikku jadil. Hadirin
menika lho generasi Jangganong Ponorogo Sinoman kang tansah sigrak ing saben dina siaga ing jatine seni Rya Ponorogo. Hai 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 hai. Hey hey hey. Hey hey. Aus. Masalah. Ayo le. Ya. Kasuwun ngendikane rawuh ki ing Ponorogo Maestro Jatil saking Surabaya sing asli Ponorogo Kang Leke. Mbok menawa wis ning kene Kang Leke ngendikane rawuh ki tak suwun ndika saged mlebu ing kalangan Kang Leke. Pundi Kang Leke? Lek wis nang kene ayo Kang mlebu ing kalangan. Kene Kang Leke, hei. Tidak tahu. Ngatur ke Geng Rawuh kakang aku haya maestro nih. Monggo aturan nika Kang Leke Bunda, monggo Kang Leke Sugeng Rawuh Mbak maestro pinara kene sih. Nah, pinara kene dhisik, monggo. Hop. Iki kala rati toto buyar. Sautone, saugulene kuwi pisan-pisan ae tak sawange sing ping 3. Pisan ya totong pungge endong Rian ya ditoto pisan-pisan tok ya gek gantian sing gerang wes ayo mulai yo pisan-pisan pinarase Kang Leke oh jeez. Ayo ndang, siji. Ayo ndang. Oi! Out.
Sing cilik dintekke pisan. Sing cilik dintekke pisan. Sing cilik ayo. Sing cilik dintekke pisan. Ayo cilik. Wes, ayo. Hei, dah. Terus hop. Ayo le. Bon, ayo dah. Leke sabar dhisik. Ayo le. Awas. Ora oleh balik kulon. Stop ning kono ae. Ayo sing kene disi dus. Benjang cepet. Tak kene. Ayo. Ayo. Sing kene disi. Ayo. Hop, ha, hop, hey, hop, hop. Yo. Ayo kene. Lurus ngetan. Ayo kabeh, bentar yo. Stop ning kono ya, aja mlaku. Ayo terus. Ya, tepuk tangane. Stop ning kono, stop. Nyuwun sewu. Tekake kene ya Kakang aku leke asri kunden. Maestro jangan katuran raketang sak gunekan Kang. Ayo pinara tepuk tangan kanggo Kang Leke. Ayo monggo, ayo pengerawit sioko ganti. Hei neroke kok kono wae. Matur sembah nuwun. Ya. Matur sembah nuwun kanggo Kang Leke. Panutup ya dienggo panutup. Ya. Ngetan. Ganongane ngetan. Matune ngetan. Dadake sing nang jero dhisik. Ya. Niku rada mundur di. Ayo diundurne sing ngetan, penontonnya rada mundur. Ya mundur oh.
Nggone kurang ombot. Ah, wis sembuh kowe diundurne karo dadak ra we. Mundur. Pun. Dadake nabai kancane. Saya ora kesusu di ora sah kesusu. Langsung gulung mawon Mas. Pun bare medal ngetan. Pun bare langsung medal ngetan Mas. Iya. Ki Panjul singgahan pulung. Bar gulung langsung medal ngetan Mas. Ngetan sing wis ngetan. Mlebet taman melih. Ayo metu ngetan Ki Panjul Desa Singgahan Pemdes Cekok Singomulyo. Ayo matur sembah Ayo. Pemdes Cekok. Pemdes Cekok. Ayo medal ngetan Mas, bare Mas ngetan. Ngetan. Bablas ngetan. Prawira Digdaya. Prawira Singowage. Kode ayo Singowage. Ayo Mas langsung tulungi Mas. Ditulungi Mas. Iya. Seni Riok KKPW Komunitas Kaulo Ponorogo Wetan matur sembah nuwun. Yo. Langsung patos kalanten wingking. Kurawa ngetan Mas ngetan KKPW ngetan. Kurawa Sri 1922 matur sembah nuwun. Ayo Kurawa Bedruk Desa Bedruk Singomanggala Bungkal Bekare Joyo Lipo. Oke matur sembah nuwun. Sae medal ngetan Mas, rek sampun medal ngetan yo. Ganti kancane ngetan. Ayo medal ngetan langsung ngetan mawon. Muneng balong Simo Gati. Muneng balong. Ayo Singo Budaya singkel balong Joloto Wijaya. Medangitan Jagal Coper adik bom Jagal Coper matur sembah nuwun. Ayo yo ayo sing sampun medangitan Suryo Gumelar Kutu Kulon Begeng Arjuna Galeri matur sembah nuwun. Singomudo Manggala Putra Mbah Sundar Mbah Daraya Badar Singomudo Manggala Putra Suryo Gumelar Begeng Arjuna Galeri Rock matur sembah nuwun. Ayo ngetan Mas ngetan. Mbah Dar ngetan. Singomudo Manggala Putra ngetan Mas ngetan. Gembong Tengah Kuto Rocing Balong matur sembah nuwun yo. Jos ayo Rocing Balong direwang yo.
Singo Gladak Ponorogo Selatan. Singo Gladak yo. Heri Soror ayo. Latene. Kalau Suryo Honggolono. Bahpri Golan matur sebanun. Ora domo. Ora domo. Ayo Singo Gladak Honggolono barangmu. Latene kita mas. Pisan gas Mas Rio. Jos Singo Gladak. Ilham Aris Reok Mini keluar semua yo. Reok Mini Singo Raffi Pak Agung ayo atraksi geng ngetan mas. Ayo dek ngetan dek babare dek Bun ayo ngetan yo. Bareno maju 66. Oke. Puji Galeri Reok. Puji Galeri Reok. Puji Galeri Reok. Rego Wengker. Sampung Rego Wengker Nyawiji. Yo. Oke, ora apa-apa. Pembareng Roso. Puji Galeri Reok. Oke. Sampun medal gitar mas. Rin mas, tahan rin. Jakal Coper Sri Rezeki. Bom. Jakal Coper Suryo Anati. Ayo Suryo Anati yo. Jakal Coper matur sebandun. Ayo mas sabar dari kita mas. Ngetan mas. Ngetan. Yo. Lanjut mulai. Sardulo Seto. Sampung Sardulo Seto. Sakura Manggala Japan matur sebandun. Ayo mas gantian mas. Yo gantian ngetan mas. Yo medali ngetan mas. Matur sembahun Sakura Manggala. Moga medal ngetan mas. Yo medal. Kalih nopo sekawan yo. Margo Jati Jolo Sutro. Sadar Bengalih matur sembahun. Kerjap Koiri matur sembahun. Monggo Mbah Kuri legah ngajeng. Kurjap ayo. Gulung gek ganti ngetan yo sing antri akeh yo. Ayo doklo. Monggo. Ayo. Oke. Roso. Pedal ngetan Mas diarahne wonten sing arane mengke. Monggo langsung kita mohon. Damar Kencana. Udah Damar Kencana. Sampung. Reok matur suwun. Moga Mas sing wingking ngantri riyen Mas. Sing mlebet dadake mawon nggih. Ampun kalane mboten sumpek. Sing mlebet dadake mawon. Liyane nunggu ten kalahan wingking nggih. Singolos. Madiun Singolos. Sing mlebet kalahane mawon Mas. Dadake mawon sing mlebet. Dadake kalih-kalih napa sekawan-sekawan Mas. Ayo Mas. Ben mboten kesuwen Mas. Mlebet Mas monggo.
Ceklo. Monggo. Langsung ngetan Mas, ngetan kurcap ngetan. Matur sembah nuwun. Harimau Dewata, matur sembah nuwun Bali. Giri Pawoko, Jagat Coper. Ayo, kendang gulung ganti ngetan Mas, kancane akeh Mas. Monggo, sekawan mawon Mas. Kalangane dipun ambakne melih nggih Mas. Sing mlebet dadake mawon. Stop. Sik, kalangane kurang ngomong. Kalangane diambakne melih Mas. Kalangane kurang ngomong mudune. Lah kowe maju kok. Mundur. Niki mbak-mbake ten ngajeng samar kesempar dadak nggih. Mbake mundur dhisik. Kene rada mundur ndong. Ngapunten YouTuber mengke duduk nggih. Iki aja nguntel ning kene iki panitia wedok. Ngare. Sabar-sabari ra kereta. Sabari. Monggo niki YouTuber duduk Mas, duduk. Ampun sing wingking ketawis. Nggih, wis. Kan wonten tripod Mas. Duduk Mas. Nggih. Mesane sing wingking ketawis Mas. Nggih, pun sing ngomong siji-sik di ben genah. Pun nggih. Kula ngerti mergo ndika sami saking tresna lan nggih. Saged dibacutke? Wah wis, kalangane mung sakmene iki dicukupke. Pira-pira? Sik. Sekawan. Papat. Didum loro-loro rene loro. Piye ta sing genah to, Lek? Loro, ya. Wis aja maju-majune ya, Di. Pengrawit. Budalke. Loro. Oh, matur sembah nuwun, Jagat Coper. Matur sembah nuwun. Saking Jember. Matur sembah nuwun sampun dugi Ponorogo. Sakalingar Jember. Matur sembah nuwun. Jagat Coper. Oh, langsung ngetan mawon Mas. Kalih. Sing mlebu dadake ae pengrawit. SMK Madiun, ayo Mas. Niku sapu jagat medal Mas. Sapu jagat, oh. Kapin BT matur sembah nuwun. Kapin BT Syailendra matur sembah nuwun. Langsung sing sampun ngetan Mas. Yo. Ude Pringapus Dimas Rengke. Yo. Matur sembah nuwun. Anake matur sembah nuwun. Ayo medal meleh Mas. Desa Temon matur sembah nuwun. Bajager matur sembah nuwun. Dugi alun-alun Ponorogo. Monggo sing sampun langsung kita Mas. Ayo Mas, kalih Mas. Putune monggo Singo Muda matur sembah nuwun.
Singo Muda. Monggo langsung sampun ngetan Mas. Singo Muda Srengat. Matur sebanuun. Fatra 19 roda Jaroban. Matur sebanuun Jaroban. Langsung sampun Caruban putune Bu Hesti. Matur sebanuun. Caruban. Ayo langsung ditulungi Mas, kancane sing ra kuat Mas. Langsung mlebet. Beranjangan, ayo beranjangan. Matur sebanuun beranjangan. Antolibas geni langit. Singo Balelo Bobo Kasim. Matur sebanuun. Ayo Bobo Kasim mriki. Singo Balelo. Oto. Sebanuun Singo Balelo. Kalane diambane Mas. Singo Balelo geni langit. Antolibas. Singo Balelo geni langit. Pringgondani Pekanbaru. Matur sebanuun. Oh, jatuhkan. Kene stop ya. Ayo wes, betul di. Ayo monggo, les sampun langsung ngetan. Geningan matur suwun. Matur suwun Singo Balelo. Matur sebanuun Singo Balelo. Langsung sampun kita Mas. Oke, ini. Iki. Foto mlebu. Gamalane hop. Hop, Gamalane hop hop. Mas. Hei, mandek kok. Hop ki mandek. Piye dong? Sing ora pembarong jale ngetano nduk. Iki malah teka kene mundur. Lah iki Guru Kawa. Kreng Polon. Matur sebanuun. Matur sebanuun. Gembong Wibisono. Wadara Merak. Gembong Wibisono. Matur sebanuun Gembong Wibisono. Ayo sobek lada. Matur sebanuun. Kita sambut Sera Sukoharjo. Matur sebanuun Sera Sukoharjo matur suwun. Sukoharjo. Sera Mas Heri Sukoharjo. Matur sebanuun Sera Setyarati. Matur sebanuun. Moga Mas langsung ngetan mawon sing boten barong. Pasir Sera matur sebanuun Sukoharjo. Sera. Weh. monggo. Ayo Mas langsung Mas. Ngetan kuwale Mas. Oh, ngetan. Wong Solo ora ngerti etan kulon ora apa-apa.
budgetnya saking Lambang Galeri matur sembahun Arya Galeh penyanyi Magetan artis kita Arya Galeh matur sembahun matur suwun adikku Arya Galeh wawogi matur suwun mas masuk ngetan mas rombongan ngetan mas Istana Hijau Motor Samsul matur sembahun Samsul Setijo Ponorogo Selatan Afrida Sofia matur sembahun Satrio Lelono Afrida Sofia ayo matur sembahun ayo Sita ora Istana Hijau Motor Samsul matur sembahun Lintang Kamarate Senopati Wengker Moyo Gaten matur sembahun boloku monggo Semarang matur sembahun SWP Semarang monggo mas dibuka di dalan sekedap matur sembahun SWP Semarang monggo Singomagolo SWP Semarang matur sembahun Mabes Sulur PSHT matur sembahun rating 2024 matur sembahun mundur aman mundur mas mundur Borek ngawur Ngawi matur sembahun Borek ngawur matur sembahun Borek ngawur Ngawi Mas Bayu matur sembahun Mas Bayu monggo sing sampun saged ngetan mas ayo Borek ngawur matur sembahun Borek ngawur sampun dugi Ponorogo monggo lanjut melih Sakti Aji Mama Lala matur sembahun Sakti Aji Mama Lala monggo Aji Mama Lala matur sembahun sing rombongane dangetan mas rombongane Satrio Bimo Sembogo Bunar semebet namung dadake mas
ampun sing mlebet namung nggih Sasono Semutireng Ngawi matur sembah nuwun Sasono Semutireng Kangene Punar matur sembah nuwun Satrio Bimo Sembodo Batu Retno Wonogiri matur sembah nuwun Ngetan Mas Andre ngetan ngiri-ngiri rombongane ampun mlebet Mas yo lanjut Borek Ngawur monggo Borek Ngawur Satrio Bimo Sembodo dan Borek Ngawur matur sembah nuwun Towing matur sembah nuwun saking Surabaya matur sembah nuwun ayo Wirawiri Wira Pratama Wirataparawa matur sembah nuwun jenenge uangnya Mas Singowelang Sake Awenda Pangkal Sawo matur sembah nuwun Mas Bayu Basir namung nyuting mawon iki pripun monggo ayo Awenda matur sembah nuwun Pangkal Sawo monggo Bayu Basir namung nyuting Singoludaya Pangkal Sawo matur sembah nuwun Batu Bara monggo matur sembah nuwun Batu Bara Batu Bara Gucano Gucano Mas matur sembah nuwun LGK matur sembah nuwun LGK Srono Wudo matur sembah nuwun Singoyogo Surakarta ayo Singoyogo matur sembah nuwun Yani Yamani matur sembah nuwun saking Surakarta tepe-tepe ten Ponorogo matur sembah nuwun Kristina Bloro dan tepe saking Bloro matur sembah nuwun nggih Mas ayo lanjut melih niki
matur sembah nuwun. Putune Jodipo Wicaksono matur sembah nuwun. Keso Kadipaten Keso matur sembah nuwun. Keso matur sembah nuwun. Keso Lanang Ageng Suraji wangi buka kalangan Mas. Wicaksono matur sembah nuwun. Kadipaten Sardula Mukti Desa Morosari Simo Budi Utomo Unmuh Ponorogo. Mogo matur sembah nuwun. Universitas Muhammadiyah Ponorogo matur sembah nuwun. Sardula Mukti Morosari matur sembah nuwun. Ngetan Mas, kenco ngetan kenco. Purba Muda matur sembah nuwun. Purba Muda Sardula Putra Ponorogo Pak Pur Muneng Balong matur sembah nuwun. Pak Pur Muneng Balong Sardula Putra Ponorogo matur sembah nuwun. Monggo lanjut melih. Agung Gayeng matur sembah nuwun. Agung Gayeng Krida Satria Tama PSHT Pusat Madiun Krida Satria Tama matur sembah nuwun. Dan orang Lombok reoke gede matur sembah nuwun. Mas Hendra Keceng matur sembah nuwun. Mas Hendra Keceng Krida Satria Tama PSHT Pusat Madiun. Yani Ungu Gunung Kidul matur sembah nuwun. Yani Ungu tepe saking Gunung Kidul matur sembah nuwun. Sehat tentrem matur suwun. Sponsor Yani Ungu Gunung Kidul matur sembah nuwun. Yani Ungu. Monggo langsung ngetan Mas Repo sing antri akeh. Victor Kediri matur sembah nuwun. Victor Kediri jan orang Glomok gede. Monggo ngetan langsung ngetan Mas. Lanjut melih. Eksotika budaya Kaulo Macan Jaya. Kaulo Macan Jaya Kudus matur sembah nuwun. Tebih saking Kudus matur sembah nuwun. Patik Pulung Kampak Patik Pulung matur sembah nuwun. Patik Pulung jan ora Glomok. Puji Galeri matur sembah nuwun. Puji Galeri Sukorejo matur sembah nuwun. Pesen alat reok eksotik Anoto. Monggo ngetan Mas
sikit prau to ngetan. Lanjut melih. Mawar bodas Koiri Korcap matur sembah nuwun Koiri Korcap. Seni Reog SMK Singo Muda Kalimaya matur sembah nuwun. Cik lu cik Singo Muda Kalimaya matur sembah nuwun. SMK Madiun matur sembah nuwun. SMK 5 Madiun matur sembah nuwun. Korcap Koiri matur sembah nuwun. Reog Api monggo langsung ngetan Mas sampun Mas. Lanjut boleh. Korcap Koiri matur sembah nuwun. Harimau Dewata matur sembah nuwun Harimau Dewata. Sakura Manggala Andrian 1922 Kulon Kali matur sembah nuwun Kulon Kali Andrian 1922. Korea matur sembah nuwun Andrian 1922. Reoke gede-gede Mas. Sakura Manggala matur sembah nuwun. Monggo sampun saged ngetan Mas. Yoga Dito Aris Bagus Lare Bagus matur sembah nuwun. Yoga Dito 1922 Lare Bagus matur suwun. Monggo lanjut ngetan Mas sing sampun. Gembong Ronodiko Bulurjo Sukorjo. Gembong Ronodiko atur sembah nuwun. Sampun telas Mas. Tesih wonten monggo lanjut melih. Yo Singo Usepa langsung Monas. Singo Usepa matur sembah nuwun Singo Usepa. Wes lanjut sing badhe lanjut ten kalangan wingking wonten Mas. Gamelane kathah. Nggih niki kangge